Iya, ini rada padang. Iya, ngomong sedih biar ki arep marai tutorial kunci sugeng dalu dari denny caknan nukui nah kui kunci ini tok tapi nah dari kapo aslinya lebih menak dari kapo di kapo ini kunci flat ya, kunci flat aslinya denny caknan. Nah nanti kapo ini juga sama F gue nek kapo jadi tunengnya ini didhuwurke tapi gandeng biasanya sing gitaran rapatan menika enek kapo ya wis jadi gak langgo kapo wae go kadang sing gitaran rapat ini gak tau isan kapo biasanya pulpen di blebet go karet kayak lagu pertama intro lagi ini dia done F crash intro nih kunci intro nih terang di F crash terus G minor terus C crash F crash D crash minor terus G crash minor oh ya G crash minor oke kayak G minor G crash minor terus C crash crash. Nah kunci nih lagu nih ini kunci intro nih nah kunci jelas ya dibaliknya videonya apa ya udah sugeng dalu diawali kok F crash sugeng dalu sini sugeng ini tanggo kuetan kono tapi ya ganti lebih ya sugeng dalu sugeng anak elek no sugeng dalu F crash biyen neng G crash minor tidak saya tidak ini tak latih ya langsung neng C crash ngalah ini balik neng F crash sugeng dalu loro ngasih tekan dodo melorot ning weteng tembus tekan geger komplit sugeng dalu balik neng rusak tatanan hati na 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 kamu hai iya apa gitu pokoknya tinggal dewe pokoknya aku gak apal liriknya ya kuncinya gue terus aku wis ora kuncinya neng G crash mil aku wis ora kata cinta neng wis juga crash mil crash biasanya gak pengen baleni
crash bass minor apa iki terus neng D mayor iki neng tasa dengan baik ning B C crash yang F crash F crash 7 saya gak ngerti F crash 7 ya F crash sendiri iki colke so gampang sini. Kunci melodi tengah, ya Bruno ketok asine. Kudune nek niat golek iki tanpa ndelok tutorial. Buka lagune nggawa handset, gaklah buka chord denny caknan apa-apa tetek bengek lan liyane tinggung latih wiling karo insting saiki mergo enek ya fasilitas yo dimanfaatke lah ngono yo gak enek salahe yo tapi menurutku kurang sih nek delok tutorial tapi nek gak delok tutorial yo sayang teknologi saiki gak dimanfaatke kita saiki zaman digital seumpama biyen ci efek stonebox wong sing obvious tok lho niki hiper banget karo stonebox efek stonebox wis senenge ya stonebox tapi kan saiki digital luwih praktis ya suarane gak adoh nemen tur iya awake dhewe kudu ngakoni lah saiki zaman era digital dadi ya aja kolot-kolot nemen ya kudu dimanfaatke so mungkin gitar ki wis gak nggo tangan gitare nggo robot ngono ya jadi wong dari mencet-menceti ngono paling tapi ya tak lucu ya ana ya saya tak tambahin oh ya next sing gue kapok ya sini lebih menak sebuah F di kapok cedet nek di kapok ya lah ngetem gitu enggak ke setengah menak sugeng dalu sugeng etan kono biasa rusak tatanan hati lelah kletu merusak tatanan hati ini sing part pertama part kedua aku wis kata duka Allah F sorry Allah saiki wis rada terang diinginkan malah kelingan
ini peri KI betadin posun bius mitas gempal. Aja lali channel iki di subscribe, di like, di komen. Aja komen sing negatif, komen sing positif, sing membangun. Syukur-syukur bisa bangun omah ya, bangun saliyane omah sak isine. Omah nek ana isine ya duduk omah, jadi omah ra memper. Itu nek iso ya bangun omah sak isine ben memper. Terus enak isine nang juga enak omahe ora kaca. Jadi nek iso ya sing komplit, ora toko komplit lho ya, toko komplit ning pasar kaya duduk kaya gak komplit. Coba tuku sawi apa wortel apa kol ning kono gak enak, kaya gak komplit. Toko serba 5.000 regane selalu gak 5.000, mulai dari 5.000 sih sebenarnya. Ya toko komplit ya toko bangunan. Jadi nek golek wortel karo kol ya ora ono. Nek golek apa iki? Puskesmas. Untuk puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Gak enak nih kan. Selalu komen, like, subscribe. Komen, like, subscribe. Mau gari mencat lah. Ono ora gelem. Jan ngetang tenan. Aduh dicepen kayu ketong kayu wis ya. Bye. Nek ora koyo apa rupaku jane ya. Lah rek ketok iki. Arep ngetok rupa angel men.